palukon lakuning lekas lukito linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu riris harto palwonu Arjuna semunira kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh diraya padha kadang kaya Yo nyai.
tupase. Lah virus apa to? Aja sembrono oleh oleh gareng nanti mencelak ya iki gak mulu lakon ora apa-apa lakon bakong ora apa-apa ora ora apa-apa yo kuwi mung banyolan tok kok nggak mau tenan, nggak kau enak suara kiri, mau apa mau, jadi rapopo, kui mau regetan neng sorin doro, cegawat doro, balik mau nongkrong, lagi kau, bos, tak balik nih, kok bos ini, Kenapa gantian kok? Jenengan bakal ngomong jenengan apa itu bak? Romo ini kalian Romo ini besar itu kok kok ini kak yang atur ke dorong kan juga kok Ora bakan karo kalo. Doang ning gone dalange kono. Kanu sindane kok piye? Rusak. Wis kok. Wis ta? Heeh. Wis slamet barang cilik ngrekasake kamu. Wis. Wis. Yo. Bocah ya lho. Kuwi agong iki. Jalukne, jalukne. Heh, wis genah kene sing putri. Yai putri kena Swarawati. Ora aman. Sakit. Ora apa-apa, ngene aman. Timbang neng kono gor dienggo Banyolan wae ora rampung-rampung matur ndoromu. Wis mau matur. Yo. Dara tak kuwani piye? Oh wis tak cinta. Kok antakeke bojoku? Heh? Antakeke bojoku. Bojomu sapa? Heh? Nonton to iki. Ora, aku ning omah. Hoi. Loh. Jare kok simpen kok? Jare kok simpen. Kok ngene iki? Tak gawe. Lah kok sapa mu? Kok jane dhewe mbok menapa? Mangkamu lho kuwi kok nggo ngelingke jeneng nganggo masker iki lho dhewe. Iya iya. Lekek-kek uget-uget sak dulito. Me me me. Doro Doro Arjuna. Iyo kepiye Kakang Bodrono iki? Saksampunipun ngaturaken santun Husana wonten ukirah tau. Heh. Ada dawa-dawa. Ini iki cendak wae. Ini. Hei, ora sah. Hei. Aku sing dadi Semar. Wei. Wong tuwa ta. Iso. Jambule ngarep nukong. Iya. Eh, ana lho. Jambulmu pindah mburi lho. Jambul. Apa enak jambule mburi. Kaya anu. Aku tak dadi suarane bagonge. Mature sing apik. Ya wis kono, mbok menawa semen nyemar to le. Iya, iya. Bosone ditata sing tindini. Heeh, ya mesti yo. Nggo megegek lho, nggo megegek. Heeh. Megegek iki. Heeh. Delem delem. Iya. Yo gemer. Ya. Tak kese apa ya diomongke? Diomongke tegese megegeke barang ora mung diurneni tok. Ya iya. Rata cencep tone. Tone. Nek yo aku delok yo kowe wong loro. Aiti tak gedhe telakmu. Kok malah nesu kini ngomong ke kok jendong janji aaaaah
Bodrono. Semar kaya Semar neyek. Eh ngece bapakmu. Lah kok Semar kok banget ki ngono to, Rang. Sing teng wong loro boyo ora iso ngempeti jongkor ning arep iki sakekno tuweke banget njaluk ditebas iki tuweke iki. Ya, coba. Matur. Semar malah merintih. Timbang aku sedihnya. Contohnya Petro itu loh, contohnya Petro itu pinter. Semar, Semar. Ponoi. Wah, mantap. Tapi enggak. Mantap. Kakung. Kakung ini rangan gue ini. Kakung ini lagi biasa nih. Tapi ya Mas Chan. Matur, mantep, mantep. Ligo. Mantep tole. Terus contoh. Contoh. Oh, nek jeneng matur ngene iki mau. Ya, contoh nono le. Pokoke wong arep nyaji mimpong. Mbah. Lho. Ndoro. Iya ngecak bulan ini kan Dara ya. Eh Dara! Mau ngatur lah, aku tak dati jana kau. Sampai dati jana kau? Rupamu yang celetot kan jana kau. Dara ini jana. Dan bakongnya kan. Eh, walah tuh. Walah. Ya pun ngatur kau dan Dara jenang itu. Kanan Dara nih. Eh, ampun. Kemajon anggone gegojekan. Eh, nyun pangapunten iki. Kemajon piye to, Mas? Kowe kuwi lho kepunjulan
Mosok ndoro lho, sori apa enak. Lah nek metro nyat kepunjulen. Lah iya. Sirahe dawa, tangane dawa, sikile dawa, punjul kabeh. Nek sing kurang apa? Untu. Kempil lah. Ya padha aku ya kempil. Ya nuranda crito ya pangopang ngene. Anakmu kabeh ngono padha overdosis. Oh, overdosis ya ndoro kok iku overdosis. Penyakit, Pak. Surya sampun mangrangsang wayah kersa ndika ngatur laris sawang. Jare oleh-oleh kemajon. Rek. Wah. Burimu rek, burimu. Iso. Burimu. Ki malah ngejak kontemporer kok pinter iki. Kontemporer iki to. Rek, burimu rek. Burimu. Noleo burimu. Kuncinya. Satu kata. Bertarik. Ulo kan jadi tarik. Pak Kingkong, Kingkong. Balduser. Apa? Metringin. Kramas. Kramas. Setamu. Eh, seneng. Oh, ngemis. Oh anu rek. Pongpongan. Pongpongan. Ngapa ta? Ayo, ini ngapa ta kan? Mulai lumeh lu lah lu. Iki ngapa ta? Mulaku. Ngapa ta mok? Burimu. Ana apa? Berpate gede. Oh, Bagong bener berpate gede, Bagong. Saru. Oh, picit. Picit ngene. Kayak sing ketom. Neng di. Kira mau ki epilepsi ki. Burimu. Lah iya buriku ra ne opo-opo lho. Burimu beng setengah lingkaran mandeg to le. Buri setengah lingkaran. Setengah lingkaran mandeg. Lah iya buriku petok lho. Koemu beng. Aku koemu beng. Setengah lingkaran. Kepala menghadap ke sana. Bang setengah lingkaran kepala menghadap ke sana. Oh, rene. Opo? Menunduk sedikit. Menunduk sedikit kepala belakang menunduk sikile Bagong sikile Bagong aja terlalu menunduk sedang-sedang saja terus balik kanan balik kanan kepala sedang-sedang saja lho Bego iki jane nek tak hipnotis Gong burimu enek apa nyawamu burimu. Eh, nyawa no. Apa? Apa? Iya, gitu. Loh, Pak. Kok?